Latek lindeng ngale ngola ngale ngale lile umalile bapak salurutan geniro goblok. Lah iya to. Ketenan mau gak buku tak. Lah iya.
Aku sesek tak nggawa buku ya. Nggih. Soale Google iku gak mesti ana sing bener. Wong aku takok di mana bojoku ya diklerokno kok. Bojo sampean. Iki diklerokno takok duduk sing siji duduk nang situ. Duduk nang endi? Monggo. Niki bae terakhir nang nggih. Wis gak ono. Engko nek dene gak cocok ya mbuh ya.